jopo golek gon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep. Wah, kowe iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso njero langit. Semar Boyongan. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Oh. Hei. Ngapa e? Aku ora melu. Meng disilih batange kok truk cengelmu kowe. Nyilih kok batang ora. Meng sedelo gah. Nek arep sumbar kok awake dhewe. Wonten iso nglangkai batange Bagong. Boyo Semar Badrayaya. Oh, ilahi gawe kromastu Rama Sidem. Awi kromastu silat meringwang jagat karono sirantundo kawisisaning bisono sono sinawung nang lopis temasri tantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulot tulat melap deng baratio binur sitong opama penamnis koro karono gitu nyum jaman burwo binar tita menglaluto mangko tekap awasananing gubito tanpun lenggeng pralambang matumbo tumbo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebab biar dumadining wayang Purwo bolakaning kundoni narik rututing doso dungeng kunung musuh rasa yang ninaraso ya karaos mulat cari rohang rasa wani ruhing diri rasa rumongsong rumangsani lir jalmo ngilu koco jari bebus renakut caing cari tulok becebus gemelar jeruning pakliran ya iku sejati namriksani pagelaran ringgit Purwo Suryo Condro Darum Yang Kartiko Pinurbo Kudra Tingkawoso Sari Ratri Hangi Teri Bawono Purwo Tekeng Duksino Gilir Kemanti Teman Dati Petang Aning Dino Sasi Warsi Windu Kang Sarto Abad Kedukulan Tangkar Temangkar Kusir Rambun Kaya Jawa Pating Kerembiak Dadyo padhange ngutu-kutu alangat toga burun wonom yang brontoyo dadyo beranaan tanpa wicalan padhang trawangan nari sang gwang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan dumungup-mungup mungguing hangerane bukit abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu semunu sang gwang arko katon sama belak kenan giring abang ismu jenar kaper bawas nari sang gwang basonto Tanam dulu katon ijo, royo-royo hamangku gunung, ingin biru moyo-moyo. Pucuk ing gunung ini melan gendanu kasir yang para bancono, lenggat, lenggut, nganti kaya gunung, makuto mego. Tanpa tas tangguh selain kau lo dasi, den rarsangu kaya buku, ngarap tegal, sawai, anglur, seluruh tanah peduti, sinam bisa sendonan, sesindenan, mikul garam lukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan samara wangi sang warko saya dangu saya inggil katon sunare jagat katon melok dening ing kiblat papat lur kidul wetan kulon sunare jagat kang samrebut biyodo rebut tejo rebut kekuwung parandiri tatan ana ing kemadani kekuwunging padukuhan ing karang kadempel ya ing klambi sireng Penopo midatan padukuhan ing karang kadempel karana ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanam tubuh woh-wohan pola kesimpar pola kependem pola gumantung dadi raja harjaning praja wit saking kula wetuning bumi ingkang sakal langkung kathah pramila nastan klampi sireng awit telenging padukuhan wonten wit klampi ingkang kula sipun cemeng nadyaning padukuhan wonten wisma dapur limasan ing kus keladuk sepuh gebya gedhe linabur gamping cendilo cendak nanging cekli sangajenge wisma katingal kumalebet sang dwi warno abrit petak gendiro pusaka bangsa ngamarta lha sinentu wawenggeng katemben lelenggan cinandra tanasanes amung tetungguling padukan karang kadempel ya pamunging para pandhawa inggih panakawan ing madukara nama kyai lurah semar nayantaka badranaya saron sari duda manangunung Jurudyah Punto Prasanta Wong Duga Sampir Bojogati inggih Kyai Ismaya
Semar tekesi datang kesamaran saliring kahanan ingkang gumelar miwah ingkang dereng gumelar noyong toko noyolat antoko tekesi pati yang menuju petengatin ulati lurah Semar Yayah Ulan Dadari Budro noyo budro rembulan noyolat saron sari sak pari polai tansah neng semaki ora saru malah sari dudo manang unung wujudnya noyong toko sarwo ngewo haki yang diaranil lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan juru diapunto prasanta tegese pamonging satru ing anggaya kautaman janggan semoro santo tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa broto sabar drono lila lan legawa wong buga sampir tegese jalma kang wis kali saking panggoda pangrencana dadan kenggo dening kanikmataning donya anane mung sarwa merdika lair trusing batin bujo kati tekesi dadi juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman ismaya minangka kepenget dumadining si ismaya dinguni saking ismuning cahya weninging gesang kidura Semar nenggaken dharmaning pamong awit dasar wibawa sentosa lan wicaksana wibawa lire sabarang tumindak adhedhasar jujur lan mikolehake Sahirat ringkin dinajab among mulyaning bongso luburing projo Santo solire tansah teguh ing penggalih datan mangru tinggal ada dasar kandeling kapitayan marang pangwasaning Gusti Ngakarya Jagat wicaksono lire pono ing paningal limpating kawruh ngegungake pangaksomo ada dasar adil lan bebener prasojo lire sami tias-tias sing mematuh sak paripolai among sak matio witing lo pamung sak glugune dadan kinaryo karyo ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kang dinaras kelawan kiblating cipto sengseming rasa gregeting karso lan babaring karyo pramila dadan loko lamun kula ora Semar nadyan derajating aceplik menang senebut sang pamung agung sinuyudan diring pawala kawula sak duka karang kadempel Turta jinaket dening Sri Naranata awit sanging pangaribawa sang pamung agung ngantos kenging binasake wreksaka gigire murup mbun-mbunane danan kenging pidak wayangane nalika sunana dalenggan madyaning bali wisma kedadak rawipun satruing pinggon Raden Gatotkaca dadya gurawan kali kiloranaya toko sigra murwani pangandikan kenging dereng kababaring lisan katuran kara harjan rawuhipun ndara Siwa Semar tansah pinanggihaning kawidadan niring sami kula prapaku ning Karang Kadempel aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Nayantaka nggih kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing ngabdipun Semar ndara dipun sekecaken anggenipun lenggah jer kawontenanipun padusunan benten kalian menawi map lenggah wonten ing negari ndara kaya ora dadi ngopo Siwa Nayantaka matur sembah nuwun nala gareng petruk Bagong kowe ngaturno bekti kelawan bendaramu ingkang katemben rawuh tole ngestaken dawuh Pak Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndara yo nala gareng tak tumpuk ora liwat pangestuku tampan nono nun inggih sangat anggen kalu ndadosaken jimat paripih dipun sekecaken anggenipun lenggah yo garing kaya ora kurang prayoga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndara pono kawan petruk tak tumpu pangestuku tampan nono nun inggih dipun sekecaken lenggahipun ngeten yo petruk kaya ora kurang prayoga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndara pono kawan Bagong tak tumpu dipun sekecaken anggenipun lenggah yo Bagong kaya ora kurang prayoga nun inggih sampun mboten kirang prayogi anggenipun dipun lenggahaken wonten ing dalemipun bapak mriki. Iya, Bagong kula wis ora kurang kepenak. Janur gunung kadingaren teka ndika ndara rawuh wonten ing Karang Kadempel. Menapa dipun utus sepunden Pandhawa? Upami Semar menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak. Nanging menawi badhe nampi bebingah
lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula lampahi. Gus, monggo kula aturi paring pangandikan. Enggeng abdi pun Semar nedya nganglungaken jonggo nelingaken Karna Ndara. Siwa Semar. Panjen kepara nyata sowanku ngersaning Siwanaya Antaka dudu pribadining Gatotkaca. Nanging dapur diutus dening para pundhen Pandhawa. Wigatosipun nanjihake lawan Siwanaya Antaka. Usana Sacandra Siwa Semar ora caket lawan negara Kamarta lan ora katon sowan ning negara Kamarta. Apa panjen Siwanaya Antaka merengkang kelawan peranatan Praja Kamarta? Apa panjen Siwa Semar darbe panjaluk? Apa panjen Siwanaya Antaka duwe gegayuhan kabeh mau dingendikake dening Kanjeng Prabu Darmakusuma lan Gatotkaca didhawuhi supaya ngaturake lawan Siwa Semar? Upama salah sewiji mau pancen ana ing ginebeng ana ing penggaling Siwanaya Antaka, mure inggal ndak aturi paring dawuh mengko ingkang kowe bakal matur mersani Kanjeng Prabu Darmakusuma. Siwon Semar, Siwa Badranaya, matur nuwun ngeten. Dene mboten kanyana-nyana wontenipun Semar sawetawis wekdal caket kalawan negara Ngamarta menika ndadosaken kawigatosanipun sinuwun Prabu Punta Sakadang. Dumunten wonten pandangan lumantar Ndara kula Gatotkaca, Semar kok sampun pinten-pinten candra menika mboten sowan. Kula nyuwun pangapunten. Wonten ingkang kedah panjenengan mangertosi bilih Semar menika merdika. Tegesipun kula menika urip mboten kewengku dening sinten kemawon. Nanging menapa to sababipun kula tansah caket wonten negari Ngamarta? Merga kula niku seneng kali pambegane wong atuwa sampeyan Pandhawa. Donya pun kaya ngeten kahanane. Donya wis akeh sing padha minger kiblate tumindak angkara budi candala. Ewadene peranganipun titah ing gumelar wonten jagat. Lah kok tasih wonten Pandhawa? Satriya gangsal ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Mongko kolek kula golek wong sing kaya Pandhawa niku wis susah, wis mboten nate ketemu lan wis ora iso kepethuk. Lah kok dilalah ketemu kali para Pandhawa. Mula kula gandrung. Kula gandrung kalian para Pandhawa. Kula niku nek gandrung kali wong sing ambege sadu budi niku kula nuwun sewu, pengin cecaketan, pengin sambet memitran. Ning ora kok terus Semar niku terus nyorohake awak ngabdi wonten negari Ngamarta menika mboten lho Den. Nuwun sewu. Sampun ngantos klintu ing penampi Ndara-ndara kula Pandhawa. Mila menawi wonten pandangan Semar kok wis pirang-pirang sasi ora sowan menika. Kula nuwun sewu, kula menika dereng dipun rengkuh dados abdi lan kula dereng nyorohaken awak kula minangka dados abdinipun para Pandhawa. Semar tasih minangka dados kami tuwaning karang kadempel. Mboten wonten sanesipun. Mengkono Siwa Semar nggih. Terus panjenengan paring dawuh Semar apa duwe panjaluk mboten? Sithik mawon kula mboten darbe panjaluk napa-napa. Kula cedhak kali Pandhawa niku persasat kaya wis entuk kanugrahaning para Jawata. Kula cedhak kalian para Pandhawa nika persasat kaya entuk kanugrahaning Gusti Kang Maha Tunggal. Dene kula dicaketke kalih wong-wong sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu kados Pandhawa. Mila nek panjenengan paring dawuh apa Semar darbi panjaluk? Mboten Ndara. Luwe-luwe kok gegayuhan? Sing ajeng kula gayuh niku napa? Kula niku wong sekeng, wong ora duwe. Kula niki ming kawula, kula niki ming abdi. Upama duwe gegayuhan nek nganti keprungu tangga teparo mengko ndak disebut cecak muntal cagak, cebol gayuh wulan wuto ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Pun urip kula sak madya mawon. Upama diparingi bebungah saka sing kuwasa nggih kula tampa kanthi ngucap syukur ngersaning Gusti. Dene ora sing jeneng titah menika dipun menangaken budidaya. Ya sak kamat-kamat pripun carane pambudi dayaning Semar
ya tetep kula ajeng budidaya. Ning nek kula kon duwe gegayuhan iku ah tesih adoh saking panguneku neking Semar Ndoro. Mengguno Siwa Semar nggih. Mula sampeyan mboten sah ewet pekewet napa sing didhawuhke ingkang awahe ngamarta sampun panjenengan dikakaken kaliyan ingkang abdipun Semar. Upama mangke panjenengan kundur teng negara Ngamarta niku mangendikake mawon napa anane sing kula wangsul enten mriki. Supados Ndara-ndara kula Pandhawa ugi samire prisa. Mboten lajeng gadahi panyakra bawa bilih Semar sampun suwita ing negari Ngamarta menika dereng Ndara. Siwa Semar iya nggih. Niku mawon sing isa kula aturke kalih sampeyan. Wondene sak lajengipun kula nyadhong dawuh timbalanipun Ndara Gatotkaca. Monggo dawuh Kanjeng Prabu Darma Kusuma. Yen to Siwa Semar sagu lan keduga tak boyong dina iki bareng sak lakune Gatotkaca bakal tak sowanake marang negara Ngamarta. Iku monggo ingkang dadi kebengane ngrasaku Siwana Yantaka. Mangkene yen den. Niki katone kok mboten ming sampeyan. Sing duwe karep kaya ngoten niku mboten kok sampeyan. Mergi kula wis entuk sasmita saka ngersaning Gusti. Nek sing duwe panjangka kaya ngoten niku mboten ming sampeyan. Nanging akeh sing kepengin cedhak karo Semar, sing kepengin caket karo Semar. Ning kula kudu prayitna ngati-ati. Sebab nek mboten nganti nganggo kaprayitna sing titis kleru nggih kula milih mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan Ndara. Palukon lakune nglekas bukit linut ing kitung katurung hamomong mangon manang ayu ayu ana tanakol. Ayono tanakolong akolong mamatukoro sebebiar kataliko nalika semanten manter pangandikanipun iki lurah Nayandaka tinambi Raden Gatotkaca miwah sangya para kawula ing Karang Kadempel ingkang sami midhangetaken sabdane iki lurah Nayandaka dadak sakoleng mangke geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana mantan sorenge dudut saka wanti lan kejawi namung wonten satunggiling wanara ingkang kusika seta minggah madaning pendaping padukuhan. Dadurakan cingak kang samya mulat ngerpepeh pindho soto metarangan lampahing sang wanur mban winanto ing suka basuki rawuhipun mremban gandak blekuduk suwaru gimbal sumarante awelah iya Semar slamet tek aku niring sambi kala praptaku dipun sekecaken anggenipun lenggah penemban wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, nara garing tak tampa. Pangestu tampan ana. Lho niki, sangat anggen kalu ndadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti. Petro kantong bolong tak tampa pangestu tampan ana. Lho niki, sangat anggen kalu ndadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, Bagong tak tampa. Pangestu ning Begawan Durna tampan ana ya Bagong. Lho niki, sangat anggen kalu ndadosaken jimat paripe. Dipun sekecaken penemban. Wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel. Penemban. Enten menapa? Sengkan-sengkan datan pepoyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar cekak aos bloko suta. Ora usah dadak kalang-kalang rembuku, sing wigati tak jujuk wae. Supaya kowe enggak ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karang Kadempel dina samangko iki. Nggih. Niku langkung prayogi. Sawanku to praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Yen to anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata. Ngestina lan para Kurawa bisa anjayeng bawana. Satemanegara Ngestina saka kondang kalukengrat yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumeni anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ning Karang Kadempel.
ingkang wigati dina iki kowe tak tanting ya Semar. Kowe tak tanting mara gage kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajek kaya ngene iki apa mukti? Nggih. Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajek kaya ngeten iki pripun, nek kepengin mukti pripun? Nek kowe kepengin ajek kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwarkasa, ya wis ngono kuwi wae uripmu ora usah dowahi. Nek yen kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo, kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang Tegal. Kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding tangan, nadyan sandang sarta prabeya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar, nggo ngowahi karo uripmu. Ing atase kowe kuwi suwijining titah, mongko kondang kalau kengrat persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap iki mung Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan karang kadempel kabeh padha melengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing ngatasé Semar iki wong kondang kalau kengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Nang ora kaya ngene iki ora ngisini-sini. Ngono. Omahmu engko kaya mangkene engko dimbrukke, dimbrukke. Gawe sing luwih apik. Anak Prabu Durna saguh nyukupi. Saguh. Menehi karo kowe apa wae sing tak butuhake mesti bakal kasembadan. Kowe nganggo nyamping saka emas. Ginepeng. Ayo. Dinggo jarikan. Emas kok dinggo jarikan. Apa ana? Sesok bakale mung kowe sing nganggo, mung kowe sing nganggo. Kowe suweng ya ora mung lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, men kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar pira sedina? Yen kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, bakale kowe kelakon. Mula dina iki ora usah dadak tok pitung-pitung. Ayo, mangkat ana ing negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa. Wis ngono wae Semar, sing dadi aturku marang kowe. Tak tampa ya monggo, ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak, wong sing ora gelem urip sing luweh saka sakbarakanmu utawa kawula kiwa tengen karang kadempel kene. Ayo Mir, mangkat ya Mir ya. Bagong kok mangkat piye to? Ketoke kaya menghanyutkan ya. Wis piye menjanjikan tenan lho to. Tanpa neng sawah, tanpa neng Tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Ya mangkat yo. Kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung ora kok jal banjur terus grusah-grusu kuwi ora apik kedadeane. Harus tak pikir apa meneh? Wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka, wis. Kowe nang omah mung kari ungkang-ungkang. Tengok lenggan dengkul apa tru? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan dengkul. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plek. Aku nek plak-plek ora kendangan dengkul. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan dengkul. Ngkari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo. Kusik togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara Budi Candala. Kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Sak ala-alane wong kuwi yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrap aku ngono. Lah nek aku momong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa? Oh ngene Semar, kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko para Sata Kurawa kuwi padha sarujuk bakal insap. Bakal padha eling. Ora bakal. Padha tumindak angkara Budi Candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku.
Kurawa satos cacahe klebu anak Prabu Duryudana. Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem omong marang para Sata Kurawa, bakal padha eling Purwadasina, ora nerusake nggone tumindak angkara Buti Candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Durna. Mbah iya, tenan apa ora? Kuwi mengko iso dibuktekake yen to kowe tekan negara Ngastina. Mula kang saka kuwi Semar, ora usah dadak tida-tida rasamu. Ayo saiki ngene. Mingkari kowe gelem apa ora? Neng jopo wis tak cawisake titian. Ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe iki ming dajating batur ming ponokawan kok dipethok nganggo kereta kencana iki nek ora kanugrahan ra ora to Semar. Ayo. Munggah nang kereta kencana ditarik kuda wolu diret para wadyabala. Neng kono kowe engko bakal disebut-sebut sewijining wong kang bakal dadi pengayomaning para Sata Kurawa. Kowe manut karo aku ya Semar. Iki aku teko ki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Mulai ya budhal dina iki ora usah dadak tida-tida. Nek wantur sabaning anak Prabu Duryudana, Bapa Penembah Durna, menawi Semar dipunimingi-mingi utawi Semar badhipun paringi brana picis derajat pangkat tuwin kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo. Kula sumanggaken dhateng jengantika Bapa Durna. Purba Wasesa kula borongaken dhateng jengantika Bapa ing Soko Lima. Ah, tegese aku wis menang murba kalawan kowe. Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Ngastina, Semar, apa kelakon? Aku gunake cara-cara sing kasar. Apa kelakon? Aku kudu gunake cara sing nalisir saka anggere-anggere kautaman. Yen perlu, garang kadempel kene iki tak bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Ngastina, Semar Batrana ya. Sang kancing langit klap-klap katon lir kinsang ing aris perisang mawe kang durung sabaran katulung. Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis matuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina arang kadempel arep di bumi angus. Iki wis dudu perkaramu dhewe, Pak. Ning iki ngembet keslametaning kawula sakarang kadempel. Kawula sakarang kadempel bakal katut cilaka nek bapak ora budhal ning negara Ngastina. Mongko Durna iki nek omong ora tau ming sembrono. Durna ini omong nyata apa anane mergo iki pendhita ning pendhita wengis. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi, kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Ning kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal, kowe sing meneng. Silent. Waduh. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek meng ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani karang kadempel e, Pak. Saploe aku dilantik dadi linmas karang kadempel ki. Aku ora trimo nek ana wong ngrasani rusake karang kadempel. Sakaremu nek kowe dikandhani ora gugu sakaremu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Bong lantil lho kowe. Wong tuwa ora apa-apa arep didusi ora. Penemban? Loh, iki Bagong. Heeh. Loh, ora basa. Tak basanana iki ra urung ming dadine padu. Mula ora ana wong padu kok basan-basanan iki ra ana. Aku ngoko sampeyan ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku, ora mung sajake. Asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe dadak ngrasani omongmu sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem laboyone negara Ngastina, karang kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampeyan mikir ora?
nek karang kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora mung Semar ning kawula sakarang kadempel sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon samong-samoso katoke suwe kentange metu ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok pleret teng kanan kok dadi tok sempyok aradan kowe ndiroso kamanungsan ora ya mbah duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe sampean diutus mboyong Semar wis cukup kuwi wae rembugane ora usah blender mrana-mrana ora usah bering ngulon ngecat rembugane Semar gelem diboyong memang boyong ora masalah nenek Semar ora gelem diboyong wis adile wong takon kuwi diwangsuli adile wong jile kuwi disilihi nek ora diwangsuli ora disilihi ya wis kudu nrimo ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Loh, sejatine sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal mparangi karepku ngene bayang boyong marang Semar Badrana ya? Mesthi bakal tak katut kedosane. Ah nek ngono aku sing arep katut kedosane. Loh, nek pancen kowe dadi pemparangi Durna, kowe tak katut kedosane. Berarti ki masalahe ora karo Semar. Saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampean ngendikake sapa sing ngeparangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pemparang. Loh. Apa kowe wani karo aku? Loh aku tak takon kapan aku rawani karo kowe. Bagonge karo sapa-sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nek aku bener, aja kok menungso. Dewa mudun wae Bagong ora gigrik. Gong. Lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, heeh. Waduh. Modar kowe. Ngono nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis. Kok molak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-deg ya. Wong iki menggo sumbare kok senengane medan-medani truk. Dewa mudun aku ora wedi tadi sampean ora sang gleleng. Apa rumah samu sampean nggo soto Kurawa pirang-pirang yang kebagong wedi karo sampean. Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni awakmu. Ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna, nek ndi papane wong neter kanthi kayan. Aku manut, metu jaba. Piye? Metu jaba. Kowe tenan yakin metu jaba? Ora ketun. Kok asawat teklek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Jaba golek gon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep. Wah, kowe iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso njero langit. Semar boyongan. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petro. Oh. Di. Ngapa e? Aku ora melu. Meng disile batange kok truk cengelmu kowe. Nyilih kok batang ora. Meng sedelo gah. Nek arep sumbar kowe awake dhewe. Wonten iso nglangkai batange Bagong Boyo Semar Badrayaya. Oh, lakon mati tereng apa kowe? Ngapa Emir? Pak, Mbok Pak Gong. Hah? Mbok Pak kuwi bapakmu. Wong bapake tak undang Semere senenge ra Jawa-Jawa. Ngapa ya, Mir? Bejane ndek utek ora to. Kuwi lha gedene Semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu Semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Wis, aku ngerti. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel. Aku iki caturaken delok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngeroyok karang kadempel, lho tandingi sing arep nandingi. Oh iya, Tru. Moh. Tru, moh. Biasane wae perang lho, Tru. Ora, wis ora arep perang aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng ya awake wis ra petha kok kon perang.
matane kero, sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang di anak gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isen ke, bentuke seramu tu. rasa nangis. Aku arep bali wae, Mbak. Aja-aja olehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sopo sing arep nandi? Waduh. Sopo ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumayan wong dalan takon genti takon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Inggih. Wonten dawuh iki, Lur. Kowe arep aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman takutke ndher ngetutke kowe nyabrang sekara ndur ndengan nggoleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa to? Sinta. Heeh. Sinta. Kemutan. Ketemu karo buta cangkeme amba banget. Ha to? Digya kala togok udu. Wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe nang jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Kudu aku apa mbiyen? Dede. Terus jaman kowe arep diserbu prajurit ngaleng kok, sapa sing ngandani? Ki Lurah Nologare. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, minggandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kuwi keluwianku nang kono kuwi. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal sudo sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh. Aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih, kula kalian ki Lurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar loro, kula tentu ora usahaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa do arep mboyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula karang kadempel. Piye, kowe kira-kira wanira mungsuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenal kesek. Bar kuwi terus dijotosi. Oh iya, ngestakaken dawuh. Sago, saga. Wis, ada jalan keluar. Iya. Tenang wae. Wis, Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggono mbok ya wis, mboten napa-napa iki lho, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenipun kula Semar, menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Kula menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger karang kadempel kula ingkang sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sagah kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Anggere lara ora tak suntike kok yakin nengke wae nganti batang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel aku. Kowe sono jalan keluar kok ora usah. Semari kita sumbang. Matur nuwun ora usah. Terus engko ora urung ngundang aku gong goleno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wes wis gendramu mangkana. Nyuwun dipalilaipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anoman tak lilani Kurawa Patenono menika kados pundi iki Lurah? Muni awe menen. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong bae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing rekoso gelut. Mangga to Anoman lho niki wis paken dawuh. Lho. Thank you.
Mbok biyen lahir dipateni wae, Pak. Bangane gedhe kaya ngono. Bagong. Eh, bapak niku dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak. Kene dengok ini, Pak. Ora-ora. Ah, ngono e brebes mili. Kene-kene lenggah kene. Bapak ki wong tope, wis. Ya. Waduh kedangan-kedangan wan. Wis lenggah kene. Nyun ngapura, nyun ngapura. Nyun ngapura, Bapak. Aku kok bendina mentok waneni to, Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodho. Bar bodho jelas manut wong kowe entuk peci, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirah iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Ah jarene nek si Semar iki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng aku iki sir arep nukokke. Wis, aja do rame. Metro pripun, Pak? Kawula karang kadempel konsumise rada adoh, mergo iki bakal dadi perang gedhe. Antarane Anoman karo para Sata Kurawa, nggih, ngestoke dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Siap. Ngestoke dawuh, Pak. Nala Garing kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Wis. Ngono wae mengko nek kira-kira perang iso ya mbondo kalani Petruk kowe matur karo aku ngono iki ngestokaken dawuh bapakno menehno aku nek bapak mboten purun diboyong karang kadempel tak bumi angus lah niki kula ora mbelani sapa-sapa ning kula mbelani karang kadempel kula sanggadak kanthi pawadan kowe mbelani karang kadempel ning sing wigati kowe gondeli bapakmu tak boyong ning Ngastina upama tak gondeli kowe arep apa lho ora basa karo aku kuwi kadang noto kowe mung bantul ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngopo kula dadak basa karo sampean? Wani haraku. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Dibantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh. Kowe iki standby neng kono. Nun. Kowe iki standby neng kono. Standby mriko menapa? Maksudku kowe siap neng kono, kene iki wis mempeng. Mana neng kene mangani kacang-kacang dipepe. Iya. Rene, iki ngestaken dawuh Kelurah. Ala dene arep mbelani. Lho. Gowo munyuk barang. Arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep apa munyuk ning satriya e. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman Gembong Mangliawan ya iki. Lho. Anoman sing kondang kawenang-wenang. Ah, mulane kaya aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mung suwe mudho aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing didelke apane? Sing dadi nyatane mo Kartamarma. Wah, edian ora basa karo aku, jangkar karo aku sakarepku. Wis ana Anoman kok arep sapa-sapa ra wedi aku. Ayo, kon maju munyo kuwi. Tugle sirae tak cangkinge sirae. Han, mboten dawuh. Arep dicangking siramu. Sinten sing ajeng nyangking? Iki menika sinten? Kartamarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika. Aku tak ngaso. Iki. Iki apa sing jeneng Anoman? Ya, dasar para nyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Lakon aku yang bakal ngerampungi para Sata Kurawa maju sangat tebak dan kamu ini margani matimu Anoman. Thank you.
Aduh, mati. Wih desa ya mas, ayo kula ora mundur mungsuhe Petruk kan rong bolong pecah silamu Bang Cobi mati mati ut Galeng balang tangan cekot sikil becek alih perang rasa kokian gunung tanpa gunung mungsuhe nolo garing hahaha sumbalmu kaya ya ya oh ayo sing dadi nyatane pecah silamu nyok eh dian iya reng mumet jelas itu Andina kok maju. Kono kowe wae kono. Aku cah ringkih kok. Wah, dan ganti Petruk. Ganti anane ya. Anoman ngamuk, pono kawan ngamuk, Petruk yo ngamuk. Bagong yo tunggal dene melu jotos sikura wae dan.
dikonco mundur mundur delik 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 ora sampeyan ora ora delik delik Ciloko kan Ciloko piye wangsul mawon ular samboyong semal Bedraloyo mbangane kula lemuk kula ming anoman sing maju wonten ing pabalatan ning Petluk Galeng Bagong kabeh maju wuh selempak nggo wangsul Semar urung diboyong. Lah samboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kula wae mesti ulipe ayem tentrem. Kersane anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi rasa dadak ngowahi pernatan. Mundur nek pancen ora gelem maju mundur. Kula pun ele-ele lho Man. Wis sato ele iki. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampean wis jadi sampean ulang gugu ya monggo. Nek nganti sampean kunangan Galeng Petruk Bagong Lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, nun. Nek ora kowe ora rampung-rampung, Dur. Kula, heeh. Maju wae. Ponokawan rampung ana. Wah. Nggih. Ora kita ngalon-alon kok rampungane man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Pak. Ndara Dursasana ya. Mriki ajeng napa nglabrak wong-wong karang kadempel klebu kowe. Klebu Gareng, klebu Bagong Anoman. Sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane. Oh. Dadi sampean mriki ajeng ngamuk ya. Mboten samungsuh Ndara Anoman. Petruk lakon ngalahke sampean. Lho, iki ping batur ketibal. Wong elek nyolong mripat kok arep ngalahke karo Dursasana sira kok menang apa? Sing dadi nyatane. Nyatane piye? Sampean mriki butuhin apa? Nglabrak kowe. Yo. Lho. Ngopo iki? Lho, sampean mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Enyo. Lho ra penak to? Rasa dadakku kaya omongan, tiwasku kaya omongan. Lho, wah antil pisan gletak sampean isin. Iya lah. Oh iya. Kamu lo nyon aja ngantem ngantem. Neng nganti Petruk mangantem mati. Sampean kari mateni Gareng, kari mateni Bagong. Bagong mangantem mati, Gareng mangantem mati, mengkari mateni Anoman. Lo benak lo. Anoman mangajar mati, boyong bapak. Pun gawen. Ayo. Mudar tenan gue pun malah alhamdulillah sampean sok mateni lo Petruk Petruk urip yo mendu ya utang gawe so. Nyo. Pecah siramu. Mang pecah nek iso. Mati dening aku. Iso iso. Mesti mati nek pecah. Pecah kok ora mati tenan medeni ora. Biar. Mburi. Lho iki ora apa-apa to. Lho genah isih wutuh kok kon apa iki piye? Yo. Biar. Gondodo. Yo, wah edan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Pun sirah pun cengel pun jodoh pun wis nek cara satrio gentenan usah ngomong gentenan sapa wong aku mung tokon ngantem kok wis sampean ora isin po diprisani piyaya akeh Pangeran Pati ngantemi Batur sak penake dhewe kok dibalas kok ora gelem nek cara kula isin nek cara kula wirang yo ajake buri yo pot
padha-padha ampuhe. Dodo, yo. Dodo. Dodo. Wah, ya kemedunen. Waduh, Petro, waduh. Aduh, aduh, man. Mumet banget, man. Mumet piye, oh, Petro setan. Oh, man, vertigo kulo. Piye, vertigo. Napa-napa kuwale mripun niki, eh, tak gawa Kakang Penembantuna mripun, Kakang.